nduk iki. Paing pon wage kliwen. Mawar. Mawar engko bagiane engko sih. Pilihane Ratna ya. Ya wis yuk di Ratna dulu. Lagune Gelo bersama Erlando. Berangkat. Dipaske rumiyin. Iki ora tau ngepaske kok. Tak omongi Ratna ngomong dipaske riyin ngono to. Jarine Loso, Mas Loso. Jare lek ku ngepasno kok ngendi ya. Mas Loso. Iki upama arep ngepasne perkewuh teh ngendi ngono lho ning lari dipaske. Kandhane. Yo Mas Loso. Kaya ngene. Wasik. Yo
jan elok. Sing ngendang mumet. Sinten? Pengge ya. Pengge niku gak tau gak mumet. Mergo oleh mumet ki sing nyanyi ki ajaran kok. Pengge mumet terus nek cah kuwi. Lanjut. Kaya ngene Lakonku yen apa sak lagu mengkas. Lagunipun apa? Rondo teles. Rada, aku merak wis ngomong. Pripun? Mas Loso ki nek kon nyanyi niku ngomong ngendikane ki aku ki ra iso. Nek kadung ngrasakno Ratna. Meso imbuh. Bapak, jenengan iku dadak nyawer barang. Sesuk arep takon tandur. Oh sesuk tandur niki. Kengko ra yo jare pengge kengko ra yo marah-marahi kancane. Matur suwun. Matur suwun Bapak. Aku jariku gak lah nek Ratna hooh ndang gorene malah ngono ya. Rondo teles. Bapak sing nyanyi dueti niki mawon nggih. Ganti napa kula? Ya aku arep kajar kok mbayar kon kono dhewe. Mboten. Gantos penyanyi napa mboten ngoten maksude. Niki masalah sing tak bayar iki. Bapak ki setia. Setia. Pokoke nger lagune Rondo terus sing nyanyi sing pas niku ya Ratna niki, Pak. Suarane empuk ngoten masuk ngoten pokoke. Apane? Suarane. Suarane nek sing empuk ki dienggo apane. Oh, kok nyawangi ora. Berangkat, Cok. Asik.
Mbah matur nuwun Bapak MC. Matur sembah nuwun. Sampun Bapak. Pak Loso sampun kalih Matur lelagon sembah nuwun. bersama Erlando. Nggih. Cik. Pak